di rahmatan lil alamin iku artine lil mukminin alamin minal mukminin alam sing beriman iki buktine iki rahmatan liqaumi yu'minun di Quran iki dadi rahmat bagi mukminin ya nek sing kafir ora entuk rahmat kan. Lah kanjeng Nabi jirine rahmat liqalil alamin ning dunya. Ya ning dunya artine ngeki kesempatan wong kafir, ahli kitab, Yahudi Nasrani ora langsung dipateni kejaba nek nyerang Islam, nek nyerang Islam ya dipateni, ya perang. Nek gak nyerang iki bayar dijal istilahnya ya. Iki dikei kesempatan urip, eh? Lan yo kesempatan angen-angen sing bener sing di nek pengen masuk Islam, alhamdulillah selamat dunia akhirat. Nek gak masuk Islam ya selamat neng dunia nih. Kok nek gak merangi Islam ya selamat neng dunia. Nek akhirat neng neraka jahanam selawas-lawase. Ini kita namanya rahmatan lil alamin. Nah. Eh, neng dunia tok nek umpamane mbok umumno alamin. Boten sampai akhirat. Lah nek musyrikin penyembah berhala hadise diperangi umir tu an uqatilan nasa hatta yaqulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa yuqimus shalah wa yutuz zakah fa idza fa'alu dzalik asamu minni dima'ahum wa amwa lahum illa bihaqqiha ya pun wa rahmatan liqaumi yu'minun rahmat kitab kang beriman iman bi iklan Quran wallahu ta'ala iku anzala iku nurun nasi Allah minas samai sangking langit ma'an ing banyu ama fa'ahyam kong ngurip-ngurip Allah bi iklan ma' bi sebab ma'al ardo ing bumi bin nabati iklan tertukulan pada mautiaw sause garingi ardi ayyabasiha sause gersangi al ardi inna fi dhalika ayil madhkuri. Tapi ya iso tukul ya kudu di garap ya. Eh? Ora kok bibarno ya. Kudu di garap. Sing iso garap ya tani ya. Wong tani iso garap. Ora kok cul kenul dadi beras ya ra iso ya. Kudu ana tandure nggih. Kudu ana ngedose sak teruse. Inna fi dzalika sampeyan dadi wong tani niato nulungi wong Islam nulungi mangane wong Islam ya nen kelawan tandur-tandur iku ah ganjarane gedhe nguripi mosok wong gak mangan mangan nen mangan iku vital nggih nek kerjaan apa dodolan kelambi dodolan apa mana lipstik ya apa mana HP apa mana masuk gak duiku mati buatan ya nek gak mangan nak mati nen berarti jasane petani luar biasa ya niate nulung senajan saman panen akhirnya didol nggih. Tapi kan nggih wis nulung le ya. Apun dol kan nggih. Masalah nggih badhe di nggo panen malih nggih. Niate to napa. Liqomis maun. Yen ana mukimin Mekah santri sarang. Waya kaji lah mudah mergawe bian. Orang kok bian sampai saiki ya.
Terus ana sing ana mbamun kaji, ana sing sungkan, leren mergawene. Pegang ketiga jinggo. Ana sing nuturi. Ya mergawe niat nulungi wong kaji. Senajan tok dhuwit. Semanjen ngono nang dunya ya. Nah, tapi niate niat nulung niku lak mbon mbon sae lah kan timbang sampean niat golek duit tok ora ono niat nulung ya nulung wong kaji secara umum ketepaan sampean mergawe nang syekh zaman biyen syekh ya sae sing ngei duit sampean kan nah saiki apa jenenge yayasan ta apa jenenge muassasah ya. Wah, saya ke hotel malah ya. Elok hotel. Lah orang jaluk wong kaji ini lah ya. Hotel sing ngei. Tapi hotel yang jaluk wong kaji ya. Semaklum. Sami sami kalian sampean mucal tengah teng madrasah. Sampean niate yo niat mulang agama, niat ngilmu. Nggih, taklimul ilmi akhirat. Nah, tapi kan madrasah nari iuran ya. Tak mboten sampean le ya. Nah, sampean dikai ya alhamdulillah. Tapi kan ora niat golek napa? Orang niat golek gaji ya. Ya, pemane madrasah desa-desa sakmono wae gajine ya. Ora muput ora apa? Ora cuput. Apa istilahnya? Ora? Subut. Wa ira cucuk, wa innalakum lan stuhune. Wa ba'da mautia. Dadi sampean tani iki niate nulung mangani wong menungso. Ganjaran gede cah. Inna fi dzalikal madzkuri istunaiku ing dalam kang katutur pelayatan tondo dalatan utun al-ba'ts ing atase kebangkitan. Liqaumin gedung kaum yasman kang padha ngrungu sapa kaum. Tanah garinge ngono kok ana udan ya kok suwe-suwe iso nukulno lho niki. Tondo kebangkitan hari kiamat. Menungso wis mati kabeh kok iso urip meneh. Ya ana banyu ya. Dikirimi banyu kali Allah. Liqaumin banyu sing dhewe karo biasane. Liqaumin ketika yasman kang ngrungu